Ireng genah wantek sawangane wibawa ireng-irenge sepur kae akeh wong numpaki kardise laris. Lah putih ki yo gagah lho, Reng. Lah gagahe nang endi putih lho. Lah. Lah pokoke aku duwe mobil putih tak nggur kene omah nggonen nek gelem. Mbok iya. Ambulan kae lho. Lho. Nggonono dhewe. Ah sudi. Saiki kowe ora usah masalah kendaraan ya to. Apa? Kendaraan sing bahan bakare sego kuwi lho. Kaya bojo lho ya to. Kowe iki lah bapak-bapak nek ditekoni pengen ndek bojo sing putih apa sing ireng mesti sing putih. Iya bener putih. Ya, ora urung kok nek tekan kamar sing digoleki ya irenge. Iki kok ngeyel. Nek ora enek irenge kok malah dikira kelainan kowe. Nyapa kok gampang nyapih bocah umur 6 tahun daripada nyapih bapake. Yo iya toh. Lah kok iso ngono? Bocah umur 6 tahun ini bar disapeh bocah lali. Dolanan dhewe pinter, gak usah mik-miken. Nek nyapeh bapake lak bahaya. Lah bahayane nggo ndi? Nek sampe mik wong liya. Ya ora apa-apa nek padha karepe. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei Macem-macem kowe. sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki. Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene apa mbok iwangi ngelabang? Rene. Saiki to. Bocah kok celutak dadakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Aja mok lagu tok to Mas. Lah terus piye, Dik? Sego ala keri-keri. Lah sing disogok ala keri-keri apa to, Dik? Yo lakonono to Mas. Lah Mas kon nglakoni apa to, Dik? Adike pengen disogok. Oh alah kuwi to. Ya wis, kok bengi tak sogoke. Adik njaluk disogok ping pira? Ping 3, Mas panggah los gas ya, Dik. Alese jan kowandel. Ndah neo kalane pura njumbrung iki. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Yo mbah. Wong kowe wis tuwek yo pikir dhewe. Mbuh piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno Lah kok megahi men kon bayangne. nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang. Entek-entek ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Aku didusi, Mbah. Wah, sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Yuk ngono, yuk ngono. Mbak, kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ning. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh.
Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari mah moh bolak-balik Moh tenan. sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndekne aku mbok kon dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem matos sih. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu Dik. Mau esuk subuh kan barep wayangan. Barep wayangan munggah Selak sarangan. arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Iki macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Oh, temperatur. Ala kaca sithik kok ya ora apa. Temperatur. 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 Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek ben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP Meteng. Lagi proyek. Dia kan anjene minggu. Lah yo Tapi kan berarti gak sekolah. tapi kan statusmu kan murid. Loh, aku gak tahu nggak status, ora tahu nggak paketan kok. Maksudnya status awakmu. Lah yo status ya, aku ora tahu nggak status ora nggak paketan. Iku status WA. Lah yo status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Iku status WA. Status murid. Statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek-enek aplikasi opo sih iku? Aku ora ndonga kok wis metune. Terus gak ngomong karo kan aku sedih Gak ini. ngomong ya wis aku ya sedih. Kenapa melok-melok aku sedih? Lah awakmu sedih ya aku melok-melok sih. Ini lho Dik, aku tak ngomong nek dadi guru Aku iki. yo tak jawab. Ngene, sik ta yo, kan lak murid. Yo. Kon niku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesano guru? Ngene lho tak omongi. Guru iku wis ora enak guru iku. Kok gak enak piye sih? Gak enak ta gak enak. Diseneni ae aku. Lho yo gak lek kamu gak. Nduk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing kriting gek dawa. Ayo lah kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha. Jawa Cil. Karo kringete katos-katos. Jaluk Cil. Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Pi ada WA ini lo Pi. Tak buka boleh? Bukaan mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo mah. Senajan no mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan iki Mas. Mung gara-gara dicet kanca kerja kowe nesui ngopo? Mesti kowe ngarani aku sing neko-neko. Lah wong cetikanmu wi ra sak lumrahe kanca lho no. Lah kok kanca ngecat kok enek lope-lopene. Lope-lope kuwi nyai kode main remi. Kan enek jabu abang, jabu ireng, jubin kriting. Lah kok enek emote ngono. Aku ngece kok, mergo aku kalah terus. Wong lanang anggere arep konangan ya kok kan alasan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kan nek kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok kok piye to? Lah pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Dina Rebo malam Kemis. Total kenal pot ngarep tunjungan.
Nyawang bojo dastere tipis, katok dicopot ganti sarungan. Dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena lho. Lah maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyian kok sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Mbak, jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sopo ae. Aku lho, dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena lho. Ya, maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyian kok sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi boj. Mbak Nur, kenapa bayi baru lahir kok jenenge lare? Metune mbok dhek iki kok suwek dalan bayine del bergedel. Metu bergedele. Bayi lahir ku jenenge lare. Ora enek bayi lahir jenenge mbok dhek utawa Pak Dhek ngono ora enek. Suwek dalan bayine kok. Yo dijahit lho, Mak. Atau dilem. Suka lho iki tak apane ya cara mono ya. Tak slender apa tak duguk ngono lho iki ya. Kaya lemah wae dibego iku lho. Dong ora. Sepiro gedene taemu, Bro. Aduh. Sepiro gedene luputku. Padha dilebur ing dina riyaya iki ya, Bro. Durung-durung kon wis nyandak tekku gede, kurang ajar kon. Oh ini lho. Wani karo wong wedok. Enggak. Rumangsamu apa wong wedok mbok tung-tungno ngono, Wani kon. Kok kon ngetungne? Iya ta Maksudnya ngapa kowe? Ora, Bro. Sepurane, Bro. Gedhe. Wong wedok iku seorang ibu. Lapo kok Mbak Lucy mbok tungtungno, Ora kono ngetungne. Lah kok larang ngimbangi kurang ajar. Kurang ajar. Tungno. Lho, Deng. Kowe tak biasa ndasmu. Iki nesu malah mbok jokne. Nesu nyanyi kuwi ora nesu. Iya, Mbak, sepurane. Rumangsamu apa, Aku mbok ilok-ilokno tuwek wis macak kejawen ayu-ayu. Apa meneh Witing tresno jalaran saka kulino. Kuwi lek dhisik kuwi. Kuwi dhisik. Lah lek saiki witing tresno jalaran saka nglibet no. Nglibet. Lah lek dhisik amar makruf nahi mungkar, tapi lek saiki nyamar makruf nyambi mungkar ngono lho. Mergo wong saiki padha kendel-kendel, ero bojone tanggane rada bening titik ngono. Disaruk koe. Mulane lek dhisik jauh di mata dekat di hati, tapi lek saiki jauh di mata ya dibribek tanggane no. Dibribek tenan apa ndak lempah. Ayo. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Ora terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya, kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancane sampai konangan apa tak kancane sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sida apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng. Halo, Yang. Halo. Kenapa? Duit untek, Yang. Duit?
Iya. Lah wingi sak transfer ngono lho. Lah mau transfer lho, sasi kepungkur. Kurang. Ya wis entek to. Oh. 2 juta. 50 ayang. 50. Iya. Kok didik men 50 juta iki? Aku wis cukup iki lho. Lah terus piro? 1 juta ya. Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi enggak ngasih seminggu enggak lho ya. Seminggu. Lah ura-ura minggu aku. Terus sampai rantai. Harus tangguh nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duit ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo. Coba yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sampe yang susah. Lah rumah kamu aku gak susah ya. Aduh harus bojo. 100 juta ya. Yo, ndang kirimen ya. Lak kanggo. Kok 100 juta ini enggak ngasih seminggu. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Jendelo. Nggih. Nek kates Gandul. nek nangka Nggih nangka. kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontal kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku. Aku ya kepengin melu takon. Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cek menengah iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Bapak pernahkah diperingati? Ya, Bapak cek menengah iki, menengah. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa ya? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan. Mina jenenge wong wedok. Tuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Iki ya iya, ya tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, dibor gitu ya. Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Pi ada WA ini lo Pi. Tak buka boleh? Bukaan mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki.
Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar ya. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkai harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini Mas, Apa? sampai no eling ora sih lek mambengi ke malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Ndelok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Gua timun. Teko sampean. Ya terus kan piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Yo. Jangan capek-capek. Yo. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro Sri? Ya gak tentu sih Mbak, kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Kok awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tahu Mbak badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen? Ih, jomene badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Mosok wis gak iso ngadeg. Oh, jomene ngadeg to Sri, wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis tombak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae Mbak kok repot. Kok dikesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, Guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gedi-gedi ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Ketrak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora yo remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, Guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Namine sinten Mas? Mas Ono Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rodok kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Sejatinya wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng nih to. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Woi.
Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates Gandul. nek nangka Nggih nangka. kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dibas. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku. Aku ya kepengin melu takon. Iki ya iya, Caca. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gitu ya. Aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cek meneng ae iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cek meneng ae iki, meneng ae. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan, Mina jenenge wong wedok. Cuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Lah nggih, salat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampeyan terus salat mone ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bas? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampene Sik kok. goblok Percelit. Bener Pak Sun nih, ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane Yuda ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mas, Apa? sampai no eling ora sih lek membengi ki malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatan. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Yo timun. Teko sampean. Mas.
Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Ndok apa sing paling enak? Ndok pitik. Salah. Ndok pitik. Salah. Pitik. Salah. Ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur. Oh, enak deh isu-isu kowe. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Nyeterak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora yo remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirasa. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bubu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lah kene ben jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Omong konco. Mangan telo lawe begecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu ombo? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Namine sinten Mas? Mas Ono Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Sentolop rodok kembut-kembut. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu ama banget iku Mas. Nggih. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ra gumun aku. Wong lanang ambek sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Cara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri.
Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak. Kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tahu, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen? Ih, jomene badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Musuk wis gak iso ngadeg. Oh, jomene ngadeg to, Sri. Wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang, tak sentil-sentil, tak tarik-tarik. Ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis coba sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng gawe timun apa gak lecet kabeh iku kerangku. Lek diowo-owo gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji. Yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Kok dikesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangap aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figure lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjah. Mbak, sampeane wayu tapi bojone ya tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa yo sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik no paling apa ora yo menggeh-menggeh kuwi. Dik, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapa ora gelem. Alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara islak-islik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Dek ini anak bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki anak wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Gonku yo ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem yo. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya. Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjir. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Gonku yo ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sida adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki 4 dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjir. Mbak, aku mbok silono duit to.
Ora akeh kok. Mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Teh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Untuk. Ndase. Ra.
Awake Ayo ora. uyuhe. Masa ana ujue lho. Lah ketek nguyuh sing dhuwur tur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudhun apane dhisit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane piro sa mikir ketek mudhun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudhun sikile dhisit jaman keteke ngono. Kadung gregeten tak rabi pisan wae. Wani piro? Lah jalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Mbak, kacang apa sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang apa jal? Pertanyaan ini jurusanmu apa ning ndi gak ngerti masamu aku. Hah? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Ya kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu ne Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Paling yo ngono. Gak kudu. Lah apa? Duit lonjo. Lho, lah sampean ki piye to? Duit sing wingi lho isih lho kok gage-gage ngenai sengit aku nek kaya ngene iki, Mas. Ya disimpen sih. Sampean ki piye to? Apa sampean ki ora ngerti wong wedok ki boros? Wong wedok ki tukang entek-entekke duit. Apa disimpen sampean dhewe lho menyang-menyang karaoke, menyang ngopi karo kancane nongkrong ngono lho. Wong lanang kok ming pegaweane kerja golek duit nek bojone. Wis ngono. Wah aku nggadekke pekarangan nang BRI payu 85 yuta. Tak tukokke tuyul nang Gunung Kawi entuk 3. Mulai tak adai kerdus Supermi. Tak tumpake bis sumber kencana. Teko mantingan mabuk loro tele-tele tak buak dalan. Garek siji tekan ngomah ya ora gelem nyolong gur mentil ae. Saya ini iki. Ayo amoh bojomu padahal tuyule ya iki. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Tak dudi ndokku. Kok jelas. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden.
Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek esuk lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalahe iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesiane ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak rusakan aku ndang. Aku wis suwe kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Ya ora masalah. ngedupak poron. Ya ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibojo ngene apik piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Ya piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga. Dene dijukuk orang ketiga, ya wis ana 50.000 dinggo ijab ning KUA. Bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Adopsine aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak boleh bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apa neh sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Karena ya kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Ya piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki sunate larang lho ya. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene ya kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy.
Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Ya ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha ndeber to wis sodok medal. Ya ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa sama itu cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot genten paling polahmu ya ora karo-karuan. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek iso lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Kowe iki ayu-ayu mau mbako to yu. Apa tenan to wi? Tenan, mosok kowe ra ngandel to. Jelas-lae mbakone grewol. Lak yo apek. Takoni wong-wong sing tau karo aku lho. Apa kurang gawean? Mending yo tekok sing duwe langsung to. Lah kuwi wingi ndek cerita iki. Enak ceritane to tibake. Mumpung aku nganggur iki, tak rungokne. Lah aku kan bar dintup to ya. Hati-hati lho nek dintup. Engko ntupe keri bahaya. Isuk wi aku bar ngentup. Lah sorene wi aku ape dintup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkirane. Padha antri. Lah ceritane wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Dimik iki surup-surup ngono suwale dipedhep ngene. Duh. Piye to? Lah kok ngantek gak Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Ojo gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu. Bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iku belum tentu. Iso-iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Enggak sikil. Apa to ki? Yo kok isih takok ae iki lho. Gak suka lah aku kok setengor dirujak ning prayo wadangan brodol lah cangkeme. Gak suka piye to, Mak? Wong ditakoki kok gak suka iki lho. Rojak cingor gendeng masa alap. Oh alah, diganti to Mas saiki. Gak ngerti aku.
Santas kamu dirujak congor tak antem-tang lho cangkemmu. Cok buncet ngomong kok. Yo Mak, ditakoki ngono kok nesu-nesu. Kok geting aku? Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene yuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang manuk sakmene, sik njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu ketoke ngenyek ngono to. Mas, Apa? kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Tarah nyatane yo ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3. Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat. Kurus tinggi, dada rata. Kok lek kadung dibukane melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki pangga wedok tulen, ya wedok tulen Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Kang iki dudu lambe liyane pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah crit ora apa-apa. Itu ndak tahan kalau lawang nganggur lah. Ini di bojo apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono lho, Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Iso gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane. Yo pemanasan to yo. Lah iya to ben seru lho. Ya aku di mik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Di mik iki surup-surup ngono suarane dip-dip ngene. Duh ngono. Iya to weh. Lah kok ngantek gaber-gaber ngono. Nah ditekoni apa wi? Kowe bar karo sapa to, Dik? Loh, lah nek apa Mas aku ngono. Wah, mbene mbakku tok iki. Nek ndelok gaber-gaber ngono kuwi ketoke wong tuwek iki. Mbakune grewol. Iya, aku ngono to. Ngaku aku jujur kok. Walah, tuwek bareng ya doyan to tibake. Iki yo kanggo kowe kabeh yo. Nek sekirane kowe bar selingkuh nih yo gage diumbah cah, terutama bagian pentil, tenan. Nek bagian papak cah ora nek ambune rokok ya ngene. Nek pentil ki pasti ngono. Iki tenan cah iki cerita nyata iki yo. Kalau rungokno pentile kon ngumbah. Aku gak ngapusi tenan.
Mas, Ya apa, Dik? islik yo. Ya ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Goyong kono lho. Nggak pengen dah sampean. Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat kok yo seru. Awan rapopo engko bengi yo imbone ya. Ngene iki lho, ndek bojo doyan ijlik nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Arep takok. Kena opo sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bulet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampai gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Re panggah senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok njaluk nah apa ya tumon iki. Penak Mas. Re panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan lho wis ganteng. Sampai sekarang kamu juga gadis. Aku dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Wis aja no. Kucritmu kuwi cuwili mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang-awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu kok piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Oh, larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Kowe pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja piye kirae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu kira-kira. Sasi telu berarti kowe urun tangan karo sikil. Lah lek moto karo irunge ya kon golek pakene dhewe kono. Berarti ora aku tok sing gawe. Soalnya lek golek sing resiko ya bayar. Nggo dhuwit gambar ungkal iki. Duit dhuwit ora? Sili ono sik ya. Tak nggo golek spek bidadari. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekasnya jaran gelem. Lho, kok jaran? Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake nggondi? Sekali mlebu belum ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongan e. Lah kuwi kena golahan parkir. Kakrok ndene. Anjir. Nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan, gak ngerti wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet lu langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng. Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek ya ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus ya ora mampeh, karo Mas Pur ya ora enak, karo Mas Imam ya ora puas. Wis to, nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Anjir. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh.
Diogok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu nggak cemburu aku. Padune cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya. Kamu datang enggak? Kapan itu? Minggu sok ben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah dedok ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane yo blusuk rono. Anja. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes, kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung lek nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dhek tangine ra manuk goblok renek neh. Lah iki lho lagu sedih malah olehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Semasane bunyi-bunyi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong-wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Mas Yanto. Iki cawetmu ketinggalan. Berarti gonamu diganggu. Wis urung bayar, San. Duit besok ae. Bayar sih, Mas. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sida apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15. Tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir,
Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Bu. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe neng jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong neng jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe ngono, aja sing ndelok. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Lek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya to, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo kuwi gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sapa? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta, Rek ah kene wae. Lah katene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon, Rek. Nek banter kon, Rek. Lah iya. Ya apa, Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes, Rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjing belum buka ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jembleng banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa ungkit-ungkit. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, mangkane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplokon ae lho ndasmu coplokon rasa tinggi mikir. Kok iso-iso ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek memang mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe neng jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong neng jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek
nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu sotipip. Tewapuk kaya ngono aja sing ndelok akeh cah cilik. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditumpaki bojone kok gak oleh. Ngapa ya, Nak? Ya mbuh. Ngene lho men kemen. Loh, kok ajaran malah dikemen-kemenke. Nanti aja kakean mangan godhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndak teko mangan barang. Walah tutur arep kandangan angel tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motor metik sing ditumpaki ya motor metik lapo kon numpaki bojone iki lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Kuwi untung kowe ora digedhike wong sak donya, ya Allah. Lah iya. Men, sejak esok lho ki kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anjir. Aku ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho nganggo cawet. Kok awan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku mbak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro kesane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar lho piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep rene lak koloni sayang, ya. Heeh. Anyep popo malah ungkep kuwi. Kayu delengkok jaran. Lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Ngomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu wae. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anjir. Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Wani aku. Dem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nang Des. Mbak, sepil barangnya Cang. Sakmen kok barang wis elek Mas, beli elek. Lah ngono sing dibahas celak-cilik kae. Sampe nek tak sepilne barang ki ya mesti ngutang sak menika. Ayo, berarti yo elek tenan lho. Aduh Dek, enak Mas. Enak kondi. Anjir. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Ngomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok
ngantek gimbal. Iki 15 tahun orang tak cukur, Mas. Telung warna. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah, aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kowe iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Enak.